Selikur taun Kanjeng Nabi sedo, jaman semono wahyu-wahyu menggae urung enek sing nulis. Cuma sebagian wahyu asun ditularne dateng para sahabat, diulang-ulang dateng para sahabat. Iki jaman semono oke sing bodho apal. Cuma sebagian sing ndak patek apal, iki rajin dhek gelem nulis. Kadang-kadang nek ditulis nang papah kurma, kadang-kadang ditulis nang lulang wedhus terus disimpen. Ngantos Kanjeng Nabi sedo, plek. Nah, tiang Islam dipimpin kalian sahabat Abu Bakar. Zaman sahabat Abu Bakar, wahyu-wahyu mang urung dadi buku, urung ditulis, ngono lho. Dipimpin kalian Saidina, ganta Saidina Umar. Nalika Saidina Umar, Al-Qur'an mang ya urung dadi buku. Ganta Saidina Utsman, zaman semono duwe pemikiran, duwe penemu, iki wahyu-wahyu saka Gusti Allah sing liwat Kanjeng Nabi mengkae. Iki lek randang digawe buku ditulis, iki terus sok piye anak putune awake dhewe iki piye? Kamangka sing ngapal kok oke sing wis bodho sedo. Ngono lho, jaman semono kan sing emotaken kan kula. Saiki ngene, wong sing ngapal Quran, engko bengi nglumpuk ning masjid, ngaro dulur-dulur sing duwe catetan ning papah kurma utawa sing ning lulang wedhus, ayo engko bodho dilumpuk ning masjid. Ayo dianekne rapat sidang paripurna disusun digawe buku. Dhisik dhewe surat Al-Fatihah, surat Baqarah, terus sing keri dhewe surat Ikhlas, jobone ditulisi Al-Qur'an. Ngono genah pisanan. Tulisane gedhi. Mulane sing wujud kuwi kuwi jenenge moskap tulisane Al-Qur'an, ning jerone kuwi asline wahyu. Ngono lho, genahan iki. Mila Shiratal Mustaqim niku kok. Mergo Shiratal Mustaqim niku wahyu, wujute kuwi mushaf. Jokone tulisane Al-Qur'an. Ngoten lho. Kudu ana iso bedane niki. Terus pundi Pak Bu saged dipun tampi nggih ngoten niki nggih? Nggih. Nah, saiki lek awake dhewe sampun paham. Pile Shiratal Mustaqim niku Al-Qur'an. Ning Qur'an ke nek perintah supaya salat, supaya ngaji. Kira-kira salat utawa ngaji niki perlu dilampahi sak niki pumbung isih urip napa ngrantos benjing mawon lek pun mati. Saiki ya perlu dilakoni saiki. Kamangka perintah salat manggone ning jerone Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah Shiratal Mustaqim. Berarti lek ngono ngewate Shiratal Mustaqim kira-kira saiki apa besok lek wis mati? Ayo oke. Ngewate Shiratal Mustaqim berarti saiki apa besok? Anak sing saiki anak sing sok ngono ya kae. Saiki apa sok ya? Ha ya pe kowe rada telmi ra apa-apa le. Telmi iki telat mikire. Sik tak genahne neh. Awake dhewe lek pengen nyang swarga kon nglewati dalan sing cilik banget sing gedene sak rambut pinara pitu sing jenenge Wat Shiratal Mustaqim. Shiratal Mustaqim kuwi cara jawane dalan sing bener. Berarti awake dhewe lek pengin nyang swarga kon lewat dalan sing bener. Kan ngaten wae. Nah, kamu kok dalan sing bener kangge nuju swarga ki apa? Mung siji dalane ya kuwi agama Islam. Lek wong-wong bodho manut agama Islam, besok jelas nyang swarga. Lek ora manut agama Islam bakal kecemplung neraka. Berarti lek ngono agama Islam iki tuntunan kangge nuju ning swarga. Dalane swarga mung jenenge Shiratal Mustaqim. Lek ngono Shiratal Mustaqim tiba iki al apa agama Islam. Koma. Wong Islam di pedoman karo Gusti Allah rupane Al-Qur'an. Lek wong Islam wis bodho manut Al-Qur'an, kon salat ya salat, kon ngaji ya ngaji, dipengin zina ya gak zina. Perintah Al-Qur'an kabeh dilakoni, larangan wonten Al-Qur'an sedaya dipun tebihi. Kira-kira swarga napa neraka? Swarga. Berarti lek ngono Al-Qur'an ini merupakan pedoman kangge nuju ning swarga. Dalane swarga mung jenenge Shiratal Mustaqim. Lek ngono Shiratal Mustaqim secara hakiki adalah Al-Qur'an. Ning Qur'an ana perintah supaya salat. Nah, salat iki perlu dinyangi saiki, mumpung isih urip apa ngenteni besok lek mati. Saiki kamangka perintah salat manggone ning jerone Al-Qur'an. Qur'an adalah Shiratal Mustaqim. Berarti lek ngono kuwate Shiratal Mustaqim, kira-kira saiki apa besok lek mati? Lah saiki nguwat berarti kira-kira besok lek mati kira-kira jek nguwat neh apa ndak? Lek saiki nguwat berarti besok lek mati kira-kira jek nguwat neh apa ndak?
mestine, nah, dipikir saiki, mestine nguat ki kan tumindak mlaku. Nguat siratal mustaqim tegese ngamalne Al-Qur'an. Saiki lek ngamalne iki kira-kira saiki apa les mati? Lah ya berarti nguate kapan? Les mati kira-kira apa jar ngamalne neh? Berarti lek ngono les mati kira-kira nasi kuat apa mboten? Ngono lho, genah mikir. Lah kowe pekok. Bisa mesti mumen olele. Mulane jan-jane iki ning donya iki kuwat siratal mustaqim. Lek cek bingung, bapak-bapak, ibu-ibu sering kan maca Yasin. Iki napa nggih? Biasane lek Yasinan kan biasane kalih diangen-angen apa mboten? Blas ya. Heeh, iki engko jangane apa paling. Iki lho mencrene. Mestine Yasinan iki maca Quran ngangen-ngangen sak manane, tapi enggak tahu enggak dingen-ngen. Sing dingen-ngen engko sugane apa? Iki lho mencle iki. Padahal yang surat Yasin kan genah toh. Sik kanjeng Nabi rumiyin nampa wahyu surat Yasin, tasik sugeng napa sampun sedo? Tasik sugeng nggih. Oke, tasik sugeng iki kuncine. Gus lha paring dawuh. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ngalasirati mustaqim. Muhammad awakmu termasuk salah sijining rasul. Innaka laminal mursalin. Ngalah sirat mustaqim sing mlaku ana dhuwure siratal mustaqim. Berarti kanjeng Nabi ngene sampun kuat napa dereng? Nah, berarti kanjeng Nabi kuwate tasik sugeng apa wis sedo? Tasik sugeng. Lah apa dhek kon besok? Apa ndak keri? Iki lho, main tenan iki utek iki. Sujune wong kene cepet diundangne aku iki. Wes sampean buka malih ning surat Yasin. Fa anik buduni hadza siratal mustaqim. Nyembao nyang aku, iki lho sejatine siratal mustaqim. Dadi wong salat iki jancane ngewat siratal mustaqim. Mulane angele ndak umum, lek manut dawuh Kanjeng Nabi sampean surat Bonang, rumiyin kan ati kula taraken. Wong salat iki jancane kudu iso mati sakjroning urip, urip sakjroning mati. Tapi nyatane awake dhewe kepleset wong salat iso golek irek barang ngono kae. Berarti awake dhewe kan keplese, nggih napa nggih? Angel apa pena? Angel sake angele digambane kaya wong kuat sing kuat penggedene sak rambut pinara pitu, ngono lho. Ben genah iki. Lah cirase ben jeneng niku lek kuat siratal mustaqim wonten sing brangkang. Enek sing kesot, enek sing mlayu kalbarki kaya tatit, nate mireng ngoten nggih. Jenengane lek ngaji aja modele TK. Kuwi ngono gambaran awake dhewe urip ning alam donya iki duwe tujuan visi misi. Pertama, awake dhewe kabeh iki pengin nyang swarga kabeh, ngoten nggih? Nggih. Ning sing perlu preso Pak Bu, swarga kuwi panggonan sing suci. Otomatis wong sing iso mlebu swargane wong sing suci. Wong lek ora suci kok kan dosa, ndak mungkin iso mlebu swarga, ndak mungkin. Lek jeneng donya ngresiki dosa gampang. Istighfar di ngapura resik dosane. Salat tobat di ngapura, istighosah di ngapura. Poso Ramadan di ngapura. Lah lek wis mati piye carane ngresiki? Cara gaman ngono wong karaten kok. Ngilaki nayang ya angel. Lah piye carane ngresiki? Lah nayang ya kudu dibakar dhisik. Lek nayange kandel, karate kandel, bakare gelis napa suwi? Nah, kamu kok tujuane nang swarga? Lah panggah bakar-bakar lah kapan teko swarga? Mergo ora teko-teko swarga panggah bakar-bakar terus. Nah, digambane ora nang teko nggon, digambane cara wong luwih padha karo wong kesot mergo ora teko nggon. Tapi lek dosane gur titik, bakare kan gelis. Bakar diluke langsung entek. Berarti nang teko swarga, mergo cepet teko swarga digambane cara wong luwih gambane padha karo wong mlayu. Lek ora duwe dosa blas, ora usah dibakar, ora usah diresiki langsung nyang swarga labarti kaya tatet, lablung ngono. Kaya aku bareng sok modelku kan ngono sok aku. Plung lek dan ramil kene kira-kira yo mbuh arep takur-takur apa piye sembuh. Lah aku sono lap lung ngono tok. Enggak usah dibakar aku langsung aku. Lek camat kene tetep diwobori bareng yo. Modar ya ben aku yo. Terus iki gambarane genah nggih. Nah, terus lah saiki Pak Haji ya nek jarene korbane besok nggih tumpakan.
Ndak ana oleh cemlek-cemlek lho. Iki pumbung cedhek besar iki tak buka iki mengke. Lah dawange apa ya sok bakale wedhus sing ditumpau dibleh dakale ditumpaki. Lah wis dipangan dadi tayok ditumpaki. Apa numpak tai? Iki ben kena nyur sewu apa iki bahasane bahasa masyarakat kecil mawon. Nggih. Kok tak gawe dhuwur-dhuwur bahasane kok enggak nutut samar kowe ngono lho. Oh, kowe ora paham tenan kok. Oh, kentrok. Sing muni awakmu dhewe lho ya. Aku. Apa ya korban besok bakal nggih tumpak antenan. Pih kan ya temlek-temlek. Bahkan kadang-kadang ana sing ngaji sakek lendemen awan nemen-nemen banget-bangene. Sing sapa wonge gelem jariah. Boto siji nggih bangun masjid. So awake dhewe ngwot sirata mustaqim numpak boto. Lah ngene mesti wacan nomor-nomor ya dintai lho. Iki lho. Amre ndak dintai tak cegat iki. Apa ya bener besok bakal wedhus lho sapi sing dikorban nggih tumpakan. Lah iki lho. Nyuwun sewu Pak Bu. Tiang korban itu biasanya ditumtune teng fakir miskin apa tiang sing sugih? Oh, bener ya cocok sugih ya. Oh. Biasanya anu Pak Bupati kirimono anu daging sing nomor 1. Aja ketuti gajih lho. Camat ya pesen tepong. Anu ndar ramil pesen kontol. Biasanya ngono. Kontol wedhus lho, Bu. Tapi nggon aku tahun pungkur aja rada lumayan. Masjid sita le sing korban. Kuwi wedhuse 13 sapi sita tahun pungkur niko. Tapi kebangetan panitiane sing mbleh lho kebangetan. Mosok mbleh wedhus 13 sapi sita. Lah ya kontrole digomleh dhewe-dhewe ta. Lho upama ditinggal sing wedok ya tekon. Nyanti to Pak kok maleran. Wis ta. Biasa rengwi, lenggon aku lho. Mbah ya ini menituk bagian daging enak. Camat, tepong, dan ramil, das. Engkau fakir miskin, usus. Oh, cah yatim, lulang. Kene yang ngono ya? Berarti wonggon aku ketularan wong kene, no? Kamu kok wong korban ki tujuane nggih bantu neng fakir miskin. Mergo apa fakir miskin kuwi ora tau dahar daging. Wong ile ora tau dahar daging, kekurangan kalori protein. Ngono lho. Ora kok ngenyek wong kowe ya blas. Wong ile kekurangan kalori protein, iki nyambut gaya arasaran kon jamaah ya wegah, opone jemuan ya wegah. Supaya dhek sehat sregep nyambut gawe sregep ngibadah, setahun sepisan dibantu karo wong sing sugih disaple karo si daging iki mang. Tapi kadang-kadang, lha iki malah sing mangan wong sing sugih-sugih. Hooh. Kamangka kuwat tuku daging, malah njaluk bagian akeh, malah lokokane wadah daging bodho setruk modar. Sing perlu diwek iki wong sing ora tau dahar daging lek tuku ora kuat. Mergo apa manjing lho sedina bayarane pira? Lek anake papat, lha iya apa kuat to tuku daging? Tukone beras saiki ya wis bar. Beras saiki sing enak 9000, lek sing biasa saiki 7000. Lek terong anjlok iki karek 3000 iki. 300 terong karek 300 yen anjlok nemen. Lek brambang 6,5 iki. Iki apa-apa mundhak kabeh iki. Iki sing ra mundhak susu ya yu ya. Susu apa mundhak? Lek susu war ya pancet ya. Heeh, lek antek susune mundhak enake ngencet ora bingung alah ning kene ngono. Lah, mergo fakir miskin ora tau dahar daging kan malah lemah awake aras-aras nyambut gawe. Iki tujuane nggih bantu kuwi. Tapi nyatane mikir entuk belungan. Alah fakir miskine wong-wonge wae belungan pare sarep ora tau mangan daginge lho. Wae belonge engko ben digodhog banyune akeh ana duduhe prayo wis amis lambene. Lho ora amis amisan. Lah sing suke-suke malah bagiane akeh. Iki sing mencre. Kadang-kadang malah ngece. Lah kaya ra kelompok melok yasinan ben ra bagae ben kapok. Lho iki lek kentrok ya to nggih. Wong korban kuwi tujuane ora ndelok kuwi mengyasinan apa ndak, jumatan apa ndak, Islam apa ndak.
tujuane korban iki mbantu neng fakir miskin. Neng kene ora usah ndelok wong meng salat utawa ora, jamaah utawa ora, melok yasin utawa ora. Pokoke fakir miskin kudune didumi. Bahkan lek manut saka aturane sing nampa korban ki urung mesti lek wong Islam. Senajan to Kristen, senajan Hindu, senajan Buddha, pokoke fakir miskin kudune didumi kabeh. Ora enak syaraté kudu Islam, ndak enak. Lek sing korban syaraté Islam, lek ora Islam ndak sah. Tapi lek sing nampa bebas syaraté fakir miskin. Ngono lho. Kira tau nyang masjid ra bagae ben kapok. Lho ngene lek kentok iki ya. Malah sing ora tau nyang masjid kuwi kudune malah dibagai, ngono lho. Mergo apa? Tempone wong masjid ki apik, gelem weki, sok ben nyang masjid, ngono lho. Mancing. Kok nggih mancing. Wong dipancing iki lho. Niki lho. Niki jan-jane ngeten niki, mila korban ki tujuane nggih matu nang fakir miskin. Nah saiki ngopeni fakir miskin. Niki enten Al-Qur'an enten perintah napa mboten? Ara'aita alladzi yukadzibu bittin fadzalika alladzi yad'ul yatim bala yakhutu wala ta'amil miskin. Fama'ilul lil musallin alladzina ma'am salatihim sahun. Apa kowe ro wong sing gane ngapusi agama? Siji wong sing nyio-nyio bocah yatim. Iki jenenge ngapusi agama. Nomor loro, bala yakhutu wala ta'amil miskin. Tidak mau memberi makan kepada fakir miskin. Mula saka kuwi tak cemlone neraka wong sing salat. Mergo dhek lali. Bawailul musallin alladzina ma'a salatihim sahun. Mulane tak cemlone neraka wel wong sing padha salat mergo lali. Lali apa nih neng kene iki? Ini banyak sekali orang-orang yang merasa yang berbeda-beda. Oke, wong mahami sing ora padha. Wong salat malah nyemplung neraka. Mergo apa? Mergo lali. Lali apa nih neng kene iki? Ini banyak sekali sing beda-beda carane nafsiri. Enek sing neng kene jelas nih satu pamane. Neng kene wong nyemplung neraka, wong nyemplung neraka wae wong sing salat mergo lali. Lali neng kene jarene mergo tarku salah, ninggalne salat. Kuwi malah bingung. Salat tapi lali. Lali apa nih? Lali ndak salat. Lah ya bingung to wong salat kok ndak salat ki. Iya enek sine kene. Enek-enek kula nate tanggal dateng guru kawula. Wong salat nyemplung neraka mergo lali. Lali apa nih neng kene? Mergo salate iki mangkae ora mergo krana Gusti Allah, mergo ben tipek mantu kiai pamane. Enek-enek lali salate mergo nalika salat nglamun ndak iso hubungan kali Gusti Allah. Niki renorno, ngoten niku. Tapi nyumbang gak nih bapak ibu sing gak ada pemanggil katon nggih monggo. Cuma lek kula beda. Tapi aja nyalahne aku sik mergo aku beda. Bedane piye? Nalika salat awake dhewe kan matur teng Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti Allah salat kula ngibadah kula urip kula mati kula sedaya kagungane Gusti Allah. Upama awake dhewe salat iso jagongan komunikasi Gusti Allah karo Gusti Allah. Gusti Allah ngono. Salat kula ngibadah kula urip kula mati kula bondo donya sedaya kagungan jenengan Gusti Allah. Gusti Allah ki totok nyali hooh ji. Kowe kok ngerti to? Nggih Gusti Allah, aku kula pancen paham wong kula kiai aku yang ngono. Bener, salat mati urip ngibadah kuwi wekku. Menungso iki asline ndak duwe apa-apa. Bondo donya sing nek nggon namu kuwi sejatine ya nekku, urip kuwi jajan ya uripku. Kowe mek go tak kenek urip, kabeh kuwi titip aku kabeh. Ning senajan ta kuwi nekku ji, wis tak gunakno. Bondo donya sing nggon namu kuwi gunakno. Aku ikhlas, nggen nyekolahne anakmu, ngopeni anak bojomu. Nggih Gusti Allah. Cuma aku pesen ya ji, nggih Gusti Allah. Aku yo ngono. Engko lek semari salat, bondo sing bondo donya sing nggon namu kuwi, sing 2% tengah wano yatim piatu karo fakir miskin ya ji. Nggih, aku yo ngono. Bareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira pesenane Gusti Allah disukani napa mboten? Lali. Fawailul musallin tak cemlun rek wong sing nyatane bar muninggah nggih, nggih nggih nyatane bar salat ra diwehne. Nah, kamu kok ngomongin fakir miskin ini termasuk perintah pun Gusti Allah. Niki lho. Dilalah kersane ngalah kula dalu niki pas ngasuh wonten ngarsa panjenengan sedaya. Lah kok ya Pak Guru sing dadi kepala sekolah iki lho. Entuk tunjangan jabatan rada nomplok ngono. Sik mlumpuk lho iki mengke. Ngrapel kok. Nah, arek ngrungokne pengaji aku masyaallah tempone aku karo Gusti Allah kon ngene fakir miskin karo yatim piatu. Lek ngono rapel aku sing mlumpuk tak longane karo tengah yuto aturangane nggih syukuran ki.
Tak longane karo ngatur, tak tukokne wedhus, sok sasi besar dina tak srek tak bleh, tak dom-domne fakir miskin. Berarti Pak Guru itu manut perintahe Al-Qur'an. Al-Qur'an wae napa? Siratal mus takim. Berarti lek ngono Pak Guru mung iso ngewot siratal mus takim besok ya nyangsu warga. Ngono lho, ora kok wedhuse tumpak temblek-temblek. Nah, wong mulang Bathara mulang bocah TK. Le nduk gambar napa, Pak? Gambar wong mangan onde-onde. Lek bocah TK gambar tenan sirahe digawe gedhi cangkeme ombo wetenge digawe jembluk. Iki apa le nduk wong mamon onde-onde. Entek pira telu. Lanti lan niku nang ning wetenge bunder-bunder kuwi. Kanggene bocah cilik onde-onde sing dipangan panggah bunder ning jero weteng. Masuk untuk anak-anak TK sesama TK. Nggih napa nggih? Lek kanggene awake dhewe, le iki mengle mangan apa ora dipamah? Kok panggah bunder? Ya dipamah lah kok bunder neh. Kok ketok kok njaba wetenge apa plastik le? Apa ora mlebu sos? Nggih napa nggih? Kanggene awake dhewe sing dewasa ndak masuk akal. Nek kanggene bocah TK masuk akal. Onde-onde sing dipangan panggah bunder lek kanggene bocah TK. Lek kanggene awake dhewe senajan tau dipangan, onde-onde jelas wis ra ketok, ajur. Nggih napa nggih? Lah saiki le wedhus. Wis dibleh dipangan. Lah wis dipangan kira-kira ketinggal apa mboten? Lah kok ujut wedhus neh. Lah apa dadi TK neh ya arepe? Lek bocah TK masuk. Mergo onde-ondene panggah bunder, ngono lho. Lah awake dhewe lho wong wis tuwek lho, wedhus wis dibleh dipangan dadi tai, dadi wedhus neh. Temblek-temblek enggak nih oleh glupru telek loh. Milo saking menikah nyuwun sewu Pak Bu, niki kersane pun genah. Berarti pancen ya bener, lek gelem korban besok kuwi ya bakale awake dhewe nyang swarga mergo apa? Ganjarane gak gede banget mergo awake dhewe manut perintah Gusti Allah ngopeni fakir miskin. Mergo mlebu wedhus gelem korban iki melu awake dhewe nangsu warga mergo manut perintah Gusti Allah. Oke? Sip. Ki geger dhewe-dhewe iki nyambut iki. Mila saking menika, saiki lek awake dhewe iki wis paham, ngwaca Siratal Mustaqim. Pancene enten tafsir niku sing jelas nih ngeten. Rikalane Malaikat Jibril mentang Siratal Mustaqim, niku tafsir enten, kalau nanti maca. Rikalane Malaikat Jibril mentang Siratal Mustaqim, dadi dibentangkan, dipentang mulai ucuk kono sampai ucuk lor. Iki adohe lek diliwati 1500 tahun ndak teko pucuk kono. Ngesor geni neraka murap-murap ngoten. Lah, wong-wong Islam kabeh ndak ana sing iso liwat. Kabeh bodho kecemplung. Mesti ngrasakne kecemplung. Sing iso liwat namung Kanjeng Rasul nggih Kanjeng Nabi Muhammad tok. Niku enten tafsir sing jelasne ngoten. Digambane iki kalimat dhewe mentang Siratal Mustaqim ngoten wau. Dilek diliwati 1500 tahun ndak teko pucuk sing iso liwat namung Kanjeng Nabi Muhammad tok. Kula lek matur dateng panjenengan. Bila Siratal Mustaqim mau napa? Al-Qur'an. Sing nurune Al-Qur'an saking Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Rumiyin malaikat sinten? Malaikat Jibril. Nalikane malaikat Jibril menurunkan ayat-ayat Al-Qur'an mulai ujung sama, sampai teko kene 6,606 ayat. Aja maneh dilakoni 1500 tahun, jutaan tahun ndak iso entek Al-Qur'an. Ndak iso nglakoni aqimus shalah wa atuz zakah. Kuwi ada sadurunge iki lho. Kuwi awake dhewe ngakoni kangelan, apa neh 6,606 ayat. Ndak iso nglakoni. Sing saged mlampahi secara mulus utuh 6,606 namung Kanjeng Nabi Muhammad tok. Lek awake dhewe medhi keblesene. Lek aku ra patek aku. Nah, tadi kiai ya kudu pede to. Das pundi saged dipun dahar ngaten iki? Genah nggih. Masuk. Milanipun. Nah, saiki lah awake dhewe paham kuwat Siratal Mustaqim iki tibake saiki. Ning Quran. Lek manut Al-Qur'an, ibu-ibu, kaum ibu, iki kudune bekti napa mboten dateng ing angka kakung? Bekti. Berarti lek enek wong wedok sing ora bekti nyang wong lanang, berarti ora cocok karo Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah Siratal Mustaqim. Berarti lek wong wedok maneni bojone, berarti ora tegas ora iso ngwat Siratal Mustaqim. Saiki keplese besok ya tetep munduh nerakone. Wes lek pengen nyang neraka mbok dhe, wes panenno bojomu lek pengen dadi intip neraka wis kok. Wes saiki tak balekne wong kakung, wong lanang kudu tanggung jawab napa mboten dateng tiyang setri lek manut Al-Qur'an. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wong lanang kudu tanggung jawab nek wong wedok.
Lek wong lanang ora tanggung jawab ning bojo, berarti ora cocok karo Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah siratal mustaqim. Berarti wong lanang ora tanggung jawab ning bojone, ateges keplese ra iso ngwat siratal mustaqim. Saiki keplese besok ya tetep ngunduh neraka. Wes saiki Jumatan niku enten perintah apa mboten? Enten nggih? Enten karo Al-Qur'an. Berarti sing ora gelem Jumatan, berarti ora iso ngamane Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah siratal mustaqim. Berarti sing ora gelem Jumatan, berarti keplese ra iso ngwat siratal mustaqim. Keplese ini saiki besok ngunduh nerakane. Mulane adunya masrohatul akhirah donya ki kebonane akhirat. Saiki nandure pari besok ngunduh pari saiki nandur datang besok tetep keroken. Wes, main iki. Wes saiki rasan-rasan ki oleh pondok lek manut Al-Qur'an. Berarti iki lek bar pengajian awakmu ngrasani aku. Berarti ra iso ngewat siratal mustaqim sak keplese besok ya ngunduh nerakamu. Ya mboh ae. Wes saiki manut kenyang pemerintah niki wajib napa mboten enten Al-Qur'an enten perintah napa mboten? Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taatane Gusti Allah, taatane Kanjeng Nabi, taatane pemerintah. Berarti taatane pemerintah niki enten perintah napa mboten? Berarti lah orang manut karo pemerintah berarti kepleset ra iso ngewat siratal mustaqim. Mulane janjane lek ning donya ki wong-wong manusa ki kabeh ngerti ngewat siratal mustaqim saiki. Donya ki tentrem. Ora nek critane orang ibadah. Ora nek critane wong ra salat. Ora nek wong tukar padu. Ora nek wong geger, ora nek wong demo. Enek saiki bodoh geger, akeh korupsi dan macem-macem. Bodoh rusak kabeh mergo rumangsane kuwate jek besok ki lho. Loh, sing oleh duit dirungokne malah ngomongi aku tok iki. Yun sewu, Bapak kepala sekolah sing enggal, awas ngati-ngati siratal mustaqim lho. Siratal mustaqim lho awas lho iki. Ngati-ngati niki. Aku wani nuturi ngono mergo aku ya mantan rumah samu iki. Aku ya mbiyen ya pejabat, yo sewu rumiyin kula pegawai lho Pak Bupati. Nggih. Nggih, kula rumiyin nggih eselon kula nggih eselon 3A sambil camat ngaten. Zaman camat tapi 3 B mbiyen. Aku 3A aku mbiyen. Kono sisa 100 aku 1.250 mbiyen ngono. Heeh. Tahun 2005 kae aku leren aku leren. Dados rumiyin kula lek enjing dados pegawean teng Kota Blitar, anak buah Pak Jarot Saiful Hidayat. Nah, tapi lek nek dalu kula dapuk kula kiai ngoten Pak Bupati rumiyin. Dadi lek bengi aku mesti sarungan. Mergo lek sarungan bengi penak sisine gelis praktis isis ngono lho. Terus nyang bojo kan ya gampang melentis ngono lho maksudku ngono. Mulane sarung iki saka tembung sarang burung ngono lho. Terus mundi saged genah sedaya nggih ngoten iki nggih. Gila main. Mulane janjane lek ning donya ngiwat siratal mustaqim ora nek. Saiki contoh. Anak iki kudune bekti napa mboten kalih dateng tiyang sepah iki lek manut Al-Qur'an. Wa wasaina linsana biwalita hamalatu umuhu banan ngalabani wa bisalu fi amain anis kulli wali walita ilayya almasir. Mesine kula panjenengan ketah bekti dateng tiyang sepak ingkang ngandhut ngarsa apa sone sak dhewe taun. Enek bocah sing wani nyang wong tuane berarti ora cocok karo Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah siratal mustaqim. Berarti lek enek bocah sing manene wong tuane ateges ra iso muat siratal mustaqim saiki plese besok ya tetep mundur nerakane. Saiki wong nyolong, kuwi enten Quran asal apa mboten? Asariku wasariku tu faktau aibiyahuma, maling lanang maling wadon ketok tangane. Berarti wong sing gawe nyolong dudu hae, berarti ateges ora manut Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah siratal mustaqim, berarti wong sing nyolong berarti ra iso ngewat siratal mustaqim, sak keplese besok tetep mundur nerakane. Main iki wis ta. Mulane jane lek nang donya ki ngerti ngewat siratal mustaqim tentrem ramah sedaya ora enek sing tukaran ora sing merengut Pak Bupati tenan. Asli. Tapi insya Allah niki bar kula ngaji enter iki ini mugi-mugi mawon niki mengke Kecamatan Kendal kabeh ngoti lek ngewat siratal mustaqim sak niki ngoten nggih. Dene ngene pangkamu pun lha aku biyen ngajiku jek cilik ra ngono lha salah cilik mau ngaji ra tempok tekone gurune aku ya ngono. Lek bingung timbangane kok tradeksi, lek bingung ra iso nampa, gua ngoten ora penak niki mengke. Main iki. Mulane bengi iki cara wayang ngono lakone apa lakone Begawan Wisrawa. Lah Begawan Wisrawa niku rumiyin asline iki raja, raja sugih karo Bupati Ngawi adoh. Adoh Mbak Kakung. Adoh harus jenengan adoh raja, jenengan namung bupati.
Tapi ternyata dadi raja ki ndak iso tentrem pikirane, atine mosah masi. Mergo mikir sing kono mungkin gurune sik lowong pirang-pirang. Ora ngono lho. Bingung, enek sungrung diangkat dan macam-macam, mergo bingung ndak kuat pikirane, piyambake pilih leren. Nah, leren pensiun pilih nyemedi terus dadi resi. Ngoten dadi resi begawan Wisrawa kala wau. Terus sapa sing dadi raja? Ken gajuli putrane sing jenenge Danapati alias Danaraja. Jaman semono si Danapati urung duwe garwa, urung duwe permaisuri. Nah, dadi raja lan duwe bojo kan ya ora pantes. Doyak-oyak karo bapake kon rabi, alhamdulillah si Danapati menika duwe TDA. Sapa sing disir? Naminipun diakus maning Ayu Dewi Sukesi, putranipun Prabu Sumali. Apal no kiai kok. Dewi Sukesi ayune ndak umum karo penyanyi adoh. Adoh ndo karo kowe adoh. Lah karo bojoku rada imbang lah. Lah bojoku kan kaya Amirah lah. Penyanyi iki modele sing sitoke kaya Surti no. Batine aku wayuen lah muni. Rumah samu lho, aku wis tuwek kon mayu kowe aku yang ngono. Oh, pegel penyanyi ini. Kowe lek pegel karo kiai berarti ra iso ngewot sira talmos taki. Dilalah kersane ngalah arep nglamar dhewe ora wani kalau ngamarne bapake, Pak, sampean lamarne to, Pak. Lah wong wis dadi raja mbok nglamarne bapak. Sinasa kula raja wong gadah tiyang sepah mbok nggih panjenengan lamaraken. Bot-bote ditangisi anak dilamarne tenan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Menapa leres menika dremen Prabu Sumali kasinggen wonten dawuh. Panjenengan sinten kok? Kula pun begawan Wisrawa. Wonten dawuh napa? Menapa panjenengan leres kagungan putra estri ingkang asmanipun diakus maning Ayu Dewi Sukesi? Kasinggihan wonten dawuh. Dewi Sukesi ayune ndak umum pol tenan. Dadi paribasane dicondro kurang condro turah rupa. Rambut ngandan-ngandan bathuk nyelo cendani ngoten niku. Tapi kadang-kadang dalange lek nyondro sosok iki sepotong-sepotong ndak kabeh. Mesthi ana sing dinyengeh gumun kuwi lho. Kudune uruti kabeh nyondro iki kabeh. Rambut ngandan-ngandan bathuk nyelo cendani alisira nanggal sepisan mripate mbawang sak bumul kedhep damar kanginan ngoten niku. Pipi ndure sandri ati-ati ngudhup turi grana ngrungih lambe manggis karengat nentu miji timun cilik-cilik kaya untu kethek ngoten niku. Medune janggut danawon mondok terus medun-medun-medun ngono janggut danawon mondok gulung ulan-ulan pundak raju mas lengen gandhe pinang driji mujur ridodo nyengkir gading bangke anawon kemit bar kuwi mencolot pupu mokang gasir iki lho mencleng lho sing tengah titik iki lho kok diliwati iki lho nyapa udel ngekul buntet terus sing terus mbikang gosong wae ngono kuwi kok diliwati. Padha karo belajar kula mbiyen tasih sekolah SR dilang kalih guru kula do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Lek tembang Jawa iki angkone papat gak enek jiro lu monem pi tu ora oleh jiro lu monem pi kok tu pancene ji iki siji loro ro jupuk mburi-mburi tapi lek angka pitu dijupuk sing arep. Pujangane pinter, iki kok lek diweleh kangge turu sak wong Jawa. Mergane apa dikuwatirne nek bali cethuk angka loro. Dirungone kan ndak penak. Jiro lumo nem turu. Lah iki lho, kan ndak penak ngono lho. Pujangane pinter hebat tenan wong Jawa ya ngono lho. Melana jasa nek wong Jawa. Lah apa dijupuk ngarep ya ora bener, panggah mencle. Jupuk si, loro, jupuk lo. Ini yang pengamain cerai. Si, lo, teli. Loh, kena kira penah tamat. Gila, wong Jawa mulak no, cetah nom-nom aja ngenek wong Jawa. Wong Jawa hebat tenan lho. Punya filsafat Jawa lah dibuka tenan ngidap-ngidapi tenan. Aku ini buah kok iso paham tenan aku. Lah ya. Wong wis tuwek karo aku kedanan to. Mbokmu lho le. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula tirani alon-alon. Lah, barengi mengke
menawi panjenengan napa leres kanjenengan kagungan putra estri ngantos diangsuman Dewi Sukesi leres menawi kepareng putra panjenengan badhe kula suwun badhe kula boyong dhateng griya kula mengke dhumateng griya badhe kula dhaupaken kalian anak kula jaler ingkang samangke dados raja naminipun Danapati kasinggihan matur nuwun menawi panjenengan ngersakaken anak kula cuma kula nggadahi cangkriman sinten kemawon asal boyong anak kula ngepek anak kula saugi saged bedhek cangkriman kula apa cangkrimane sinten kemawon ingkang saged bedhek apa sejatine sastra jendro hayuningrat oleh ngebak anak kula karo begawan wis ora dibedhek tenan bener mergo saurunge budal tekon aku apa sastra jendro hayuningrat sastra tegese tulisan jendro kang tanpa papan yu artine wahyuningrat saking ngarsanipun Gusti Allah maksude sapa bocah lanang kok apal Al-Qur'an sak tafsire pisan oleh ngebak anakku. Lho wong biyen golek mantu sing apal Quran sak tafsire beda karo wong Kendal. Wis pegawai porong. Omahe jati apa pring? Peda motor tukane bere tukane mboke, tekone bondone pangkat derajat. Tapi Prabu Sumali golek mantu sing apal Quran sak tafsire bar dipedhek tenan bener, diaku sumaning Ayu Dewi Sukesi dipun aturaken mijil saking sasana busana. Binarung swaraning pradangga hamunang rangin. Nuli ana tejo angeng wong mau apa tuwene ketajine pun Dewi Sukesi nang mijil saking tepas wangi. Noni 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 dilalah kersane ngalah jaman semanten Dewi Sukesi ngagem-ageman long dress. Ya kaya penyanyi kuwi. Long dress. Ayu tong tong. Long dress iki long dawa dress busana. Dadi lek roket dawa teko polok kuwi jenenge long dress. Lek ngarani maxi utawa maxi saka tembung maksimum kokean bakal. Lek rok sing sak ngisor dengkul jenenge midi utawa medium utawa middle ukuran sedengan. Lek sing cekak sak jas kuwi jenenge mini. Heeh, saka tembung minimum kurang bakal. Anak-anak sing cekak neh bolah sitok jenenge mintul. Seso ndak narak mintul. Dilalah kersane ngalah zaman semono Dewi Sukesi ngagem-ageman long dress anganipun dadosaken wonten penjahit Kendal dilalah kersane belekanipun radi kinggilen sak sampunipun katiyop maruta piar ketok-ketok lele modele ngadal meteng bareng saiki lemu malah dadi nyambek meteng lah ya begawan kok jatuh cinta lah kok ya ora digawa mulih didelekne jan kentro kok neng ngendi lendelene neng sadon didelekne ora digawa mulih anake goleki Pak teh mung lamarne oleh ora to Pak oleh le lah kok ora mbok go mulih to Pak iki mbiyen ki olehe bedhekan sing iso bedhek sastra jendro ayu ning kuwi sing duwe mergo sing bedhek aku sing duwe iki ya aku lah kowe lek gur tak kongkon to Pak lah dikongkono lah sing bedhek aku sing duwe ya aku lah kowe wis tuwekno lho Pak lah tuwek ora jek iso ya uuk padahal wis celuk Mbah Kakung lho kaya Pak Bupati kan Mbah Kakung nyapa celuk Mbah Kakung karepe kaku ning malah melengkung ngono lho. Tak jaluk Pak ora leh, kowe ngelara tak pateni lho Pak. Lah timbangane kok mbok pateni tak pateni dhewe le. Wah iki tukaran antara anak karo bapak mergo rebutan bojo. Nah nalika bodho ngetokne pusaka dhewe-dhewe, dilalah kesrane ala Pak Nur Hadi pas patroli. Nur Hadi iki cara santri ngono Nur Huda, cara wayang ngono Narada utawa Narada. Turun saka ing Ngarcapada misah antara anak karo bapak sing lagi bodho tukaran. Lho Le Danapati, lah kok arep mateni wong tuamu lho, lha apa tak belajar ngaji nang Kendal to, Le? Awak mateni wong tua tegas awakmu ya rasa muat Shiratal Mustaqim. Titenno kowe besok bakal mati dening sedulurmu lanang ya kuwi paturan antene dhewe besok sira Prabu Wisrawa. Begawan Wisrawa ya dilokne, kethek ungkal-ungkal wong wis tuwek kok ya akal-akal. Mosok bakal mantu nek dipek dhewe ra lumbrahe manungsa. Titenono kowe besok bakal duwe turun sing ra lumbrah manungsa. Dilalah kersane Dewi Sukesi mbobot hamil tenan, ora diteloni ndak ditingkemi ndak dibrokoi, mergo ora entuk dungungan BLT. BLT bantuan langsung tukaran. Lah sira kebagian ngamuk kok. Lah iya. Masalah BLT iku lho genahane. Data BLT iki sing data kuwi dataan saka kantor statistik. Dadi kaya Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati ora duwe datane. Blas ngono lho. Dadi lek pamane ra kebagian aja nyalahi lurah-lurah kira roh apa-apa. Ora oleh apa-apa dikruyuk.
jan teko geblake Komir lek ngono. Niki ben kene datane saiki sampe lah. Mulane lek urung genep biasane tekan usul nek daftar maling ngoten lho. Ngoten namun ngoten niku. Dilalah ora diteloni ndak ditinggepi ndak ditelok. Kriki enten sametan telonan tingkepan brokan ngoten nggih wonten nggih. Nggih paham artine. Blas. Terus isane iki apa? Mulakno kaya telonan tingkepan brokan niku perlu Pak Bu, ngeten genahe. Tak genane masalah sametan telonan. Asal usule awake dhewe biyen sakwise ndoke wong lanang ki dimplok ndoke wong wedok. Setelah sperma itu bertemu dengan ovum yang keluar dari ovarium kemudian berjalan melewati toba palupi untuk menuju rahim. Lek tak gawe ngene sampean bingung. Sakwise ndoke wong lanang dimplok ndoke wong wedok mlebu ning adah bayi ning rahim. Sugeng kondur monggo. Panjenengan tanggalane pun tasih kathah. Mboten ninggali napa-napa. Mboten namung gegucikan. Titipaken Pak Camat saged. Niki malah ngengkel to ya. Sakdaya wekdal kula sowan malih Pak Bupati. Nggih. Mugi-mugi langgeng mangarsani kadipaten Ngawi. Sok taun ngarep lek wis entek masa jabatane macung neh. Pak itu, kita wong kene tak gerakne kabeh sok milih jenengan. Pokoknya aja lali sarunge. Tapi nggih awes-awes Pak. Kula niku mubeng nggih, mubeng daerah Jawa Timur, Jawa Tengah. Pak Bupati sing sering rawuh datang pangosan siji ngriki, kawit rumiyin zaman panaman Pak Bupati Kang Rumiyin nika, Pak Dokter nika, nika mesti Pak Harsono, kali Bupati ngriki, kalian Bupati Magetan, Pak Sumantri niku wajib rawuh niku. Liyane paling pake lho. Pak, repot apa wong bengi kok repot. Tapi pancen yo hebat. Pakil pancen yo penak ora mikir kok. Nah, kepala ki ya mesti bingung kepala daerah meni mikir kepala enak uteke ngumet. Nek wakil penak ora mikir mergo wakil mikir awak karo sikil. Ora nek ndase katene kan ndak mumet ngono lho. Lah ngomong yo e. Ah telonan kok sik telonan. Sakwise ndoke wong lanang karo ndoke dimplok ndoke wong wedok terus mlebu ning rahim ning adah bayi. Lek mlebu ning adah bayi plek iki enak proses. Lek wis 40 dina iki dadi getih. Lek wis 80 dina terus rubah dadi daging. Lek wis 120 dina iki wujud lengkap bayi lengkap sirah tangan sikil komplit terus Gusti Allah maringi roh. Bayang fuku fihi ruh Gusti Allah maringi roh. Dadi bayi ning jero kandhutane tiyang estri wong wedok kuwi mulai krasa obah enek roe iki lek umur 120 dina. Sadurunge 120 dina iki rong obah. Tapi lek wis kliwat 120 dina iki mulai gerak mergo diparingi roh kali Gusti Allah. Milanipun ibu-ibu sing pas bobot, lek bobotane wis umur kawan wulan, mulai krasa obah. Ngeten Ibu nggih? Heeh, padha karo aku mbiyen. Lho, aku mbiyen ki ya kenduk ngono, ngono lho. Terus Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat Reneo, nggih dawuh Gusti Allah. Iki lho jabang bayi dikebul wong wadon iki besok, lek nang donya jenenge Kaji Masuti. Tawai keputusan patang perkara. Tulisan malaikat, nggih Gusti Allah. Napa mawon Gusti Allah, tulisan dhisik umure. Pinten benjing umure? Tulisan ne 2000 taun. Lho catet aku ijik. Nomor loro rezekine sing katan apa sing gedhi, sing akeh. Nomor telu ngamale sing sae napa sing awon, sing apik. Nomor papa dadi wong sing cilaka apa dadi wong sing bejo. Dadi wong bejo donya bejo akhirat. Patang perkara iki mbiyen diputusne kalih Gusti Allah dateng kula panjenengan sedaya rikalane ning guwa garbaning ibu umur 120 hari. Mila sadurunge Gusti Allah iki menyeblokne keputusan patang perkara iki, sing apik wong tuwa ndang jaluk ning ngarsane Gusti Allah nalika jabang bayi jek umur 105. Ing kula njaluke lendonga kliwat 120 dina kasep, bar didok lagi njaluk. Mula sing njaluk kuwi saurunge didok, kamu kok dok emang umur 120. Nalika jek 105 ndang njaluk, 105 dina ndang njaluk Gusti Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan. Mugi-mugi jabang bayi dikibul bojo kula niki minjing, lek lahir panjenengan paringe ya suwe kang panjang, rejekine kathah ngamale sae bejo donya bejo akhirat. Iki dijalukne wong tuwa ning Gusti Allah rikalane umur 105 dina. 105 dina kuwi lek wong Jawa ngarani 38. Selapan dina kan 35 dina. Dinten 7 pekenan gangsal, 7 ping 5 35. Gambare wedhus.
35 ping 3 105. Mergo ping 38 wong Jawa nek ngarani slametan 3. Nah, mulane slametan 36 biasane ngangge buceng. Nyapa ngangge buceng? Buceng saka tembung nyebut to sing kenceng. Lawe karo ndok, ndok iki saka tembung ndok. Ndok artine selehno. Apa sing diselehne? Kulupan. Kulupan saka tembung kulubun artine ati. Atimu selehno ilingo ning ngarsane Gusti Allah ditambahi sayur luweh muga-muga bayine besok elah dadi bocah ingkang linuweh. Mulakno kadang-kadang wong Jawa lek ngujubne genduren, jenang petak jenang abrit melijingi roh saking bapa lan roh saking biyung. Riki nggih ngoten nggih? Nah, iki sing mencle. Kadang muni nggih mencle. Kersane leres, Pak Bu, ben gathuk ora nyimpang saka agama, lek ngujubne genduren, jenang petak jenang abrit milu jengi rah saking bapa lan rah saking biyung. Senes roh, lek roh kuwi nyawa, lek rah kuwi getih. Dadi jenang abang iki nyelameti getih saka ibu, rah saka ibu. Jenang putih nyelameti getih saka bapak, rah saking bapa. Ngono lho. Mulakno jenang sengkala kae jenang abang diweki jenang putih, karepe apa getih mbok ketetesan getih pak. Terus dadi bayi ngono lho. Mulane rah saking bapa lan rah saking biyo. Iki cara santri wa ila abaina mbak abaiku mbak umahatina mbak umahatikum. Lek pitung sasi jenengane slametane malah jenenge ting tingkepan. Yang apa kok tingkepan? Lek pitung sasi, pitung sasi niki cara ilmu tarekah. Nggih, martabat pitu sing keri dhewe kuwi jenenge insan kamil. Kuwi donga pangajak muga-muga bayi ku besok lek lan dadi menungsa sing sempurna. Mulane nalika tingkepan biasane sing lanang dodol dawet, sing putri dodol rujak. Dawet saka tembung da'a ya tengu dakwatan. Mergo tau ngaji muni dakwatan malih dawet. Rujak saka tembung rujak arep bali ning ngarsane Gusti Allah. Lari ceprot terus dibrokoi, brokoh kuwi saka tembung barokah. Slametane ngangge iwel. Iwel iki saka tembung la haula wala quwata. Oleh Sidorejo wala quwata. Dadine malah iwel. Bismillahirrahmanirrahim dadine semilah roki mangudu billah dadine ilah. Genah nggih ngeten iki nggih. Mulane kadang-kadang ujuban enten malih. Nggih. Ingkang satran milujengi ibu bumi bapa kuwasa. Mriki nggih ngeten nggih. Nah, niki sing leres. Engkang saaturan malih milu jengi ibu bumi bapa angkasa senes kuasa bapa angkasa iki gambarne tresnane ibu marang anak iki digambarne kaya bumi lelek tresnane bapak nang anak iki digambarne kaya langit ibu kuwi tresnane yang anak kaya bumi bumi tanduri jagung wah jagung dipangan anak putu tanduri semangka wah semangka dipangan anak putu nguwahi panguripan. Tapi si bumi kuwi dipaculi ya menengahi wek itletong menengahi. Iki lho gambarnya tresnane ibu, senajan isuk nangek nih. Apa? Ngedusi, mopoki, ndulang, bayake ngompol, enak sing dikeplek nih. Ora enak, tresnane ibu kaya ngono kuwi lho gedene. Dene tresnane bapak yang anak digambarnya kaya langit. Enak srengenge memberikan energi, enak rembulan kaya pepadang, enak lintang kaya arah petunjuk. Mulane ingkang satru milujungi ibu bumi bapa angkasa, ngono lho genah iki. Aku mbuh apa-apa kok iso ngono to. Pikir aku mampu ngono lho. Kemu ayu biduan lho kemu ayu. Lek pegel karo kiai berarti ora iso ngobat sira talmos. Oke. Oh, balik dilalah kersane ngalah barang iki makae ora digo muleh delikne dhewe ngono lho delikne dhewe anake golek pak lha ndi pak bakal bojo kok apa tukaran dilalah rati lan rati kepen dak dibrokoi lha anake si Dewi Sukesi wujude wujud buta namine pun sing barep dosa muka dosa ke 10 muka rai raine 10 ngantek raupe bingung lho lha raine 10 raupe ora bingung. Jejer-jejer. Anak sing nomor loro ya buta, jenenge Kumbakarna. Kumbake saka tembung amba, karna tegese kuping. Kupinge amba alias ndablek.
Omongnya santri ndak gelem nyang ndak gelem ngaji, wayah maghrib ndak gelem nyang masjid, wayah ngasar ndak gelem nyang langgar. Kon jemuan gremi syukur-syukur omongnya plu, tapi lek diundang gendure ndak kene udan terus nekat golek godhong. Nah niki termasuk Kumbho Karno. Wih si Durjo kan jeneng akeh Kumbho Karno. Anak sing nomor telu wedok tapi buta. Sapa jenenge? Sarpo Kenoko. Sarpo tegese upas, Kenoko artine kuku. Kukune ki enek upase. Tegese piye? Wong wedok sing ngomongane gatel ning kupinge wong lanang termasuk racun rumah tangga. Iki termasuk Sarpo Kenoko. Kowe iki lho yo. Kowe iki Sarpo Kenoko. Omonganmu gatel ning kuping. Anak sing nomor papat jenenge Bambang Wibisana Satrio bagus koyok sing ngomong. Kowe iki kok ngenyek kiai to. Sing ngaji iki jane kowe baku to. Dilalah kersane alas dosa muka biyen cilik ndak sekolah, SD ndak tamat, MI ya ora. Sekolah umum ya ora, agama ora. Mikur golek ngilmu kejadukan. Bareng umur 20 tahun. Lah kok nyolong bojone tanggane. Sapa sing calon naminipun Dewi Sinta, bojone Sri Rama, dicolong lebokne nang ati rodo pas sakjane 13 taun. Nah, sing lanang goleki, Sri Rama goleki karo digawane panah jenenge Panah Guwa Wijaya. Kamangka Panah Guwa Wijaya kuwi lek ngeneki guli iso pedhot. Sebabe apa? Sidasamuka duwe aji-aji Pancasona, senajan awak aju sak glepung-glepung tapi ceblok nang lemah, iki iso gathuk urip nek. Bingung gak somaten istri lomo terus jaluk tulung nyang patih sini patih Haryo Hanoman. Haryo Hanoman munggah nang pinggir lapangan lor kuwi begitu dipuanatok gelundung langsung Hanoman mancal gampeng kuwi duduk ambrol nguruki batange Dasamuka kuwi lagi iso mati. Lakon wayang iki mengopo karepe jajane wayang sak kotak niku jane wong sitok wong iki digambare kaya wayang. Nalika awake dhewe pas gelem salat Allahu Akbar, iki awake dhewe dapuk dadi abiyasa, abi bapak ya saring wedi ning ngarsane Gusti Allah. Nalika awake dhewe ngaji ngene iki awake dhewe dapuk dadi Brontosena, beguru nyanggone Pendhita Durna sing biyen ana maneh jenenge Bambang Kumbayana. Ngantek dilorone kon golek susuwe angin ora cethuk mergo ora gelem tekon aku. Lha susu angin priye ning kompo? Oh bener-bener. Kompresor. Sesuai angin oh, cocok kuwi. Terus dhek ngantek cethuk Dewa Ruci. Dewa Ruci iki sapa? Dewa Ruci iki jane tulisane RUCHI Cerawasa lek macane Dewa Ruhi. Ruhi artine rohku dadi Brontosena cethuk karo roe dhewe. Cara wong tore kok man ngarafa nafsu fakot ngarafa robahu kok balike ning kene iki. Jan genah. Tapi ya kudu belajar lek motore kok munggah gunung medun jurang, gunungnya menungso iki jurange iki. Mulane pengen cethuk karo pribadine kudu wani ngeningake cipta ngumpulake rasa mandeng pucak pucuk ing grana alias wirid, ngono lho. Main jen wah kowe apa-apa jen paham tenan. Masuk. Nah, engko nalika pas awake dhewe klontrok dadi sengkuni, ngono lho. Nyolong bojone tanggane dadi Dasamuka, ngono. Kuwi wayang iki gambaran Dasamuka ya awake dhewe. Dosa 10 muka rai, rai 10 tegese sifat jahil metake genti srai dawen maraten gethine nganyelne ngono ki dipateni angel. Lek pas bengi iki gampang mergo bengi iki aku dapokku dadi Sri Rama jenengan sedaya sing rawuh iki dosa muka karo Sarpa Kenoko. Lek ngene tak panah tak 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 mati nggih Pak Kaji berarti lek ngoten kula badhe Jumatan berarti lek kula mboten Jumatan berarti rasa kuat Shiratal Mustaqim kula badhe korban kula badhe apik kalian pimpinan kula kabeh ngono apik kabeh. Kalau mbak tenate ngerasani tiang, lek ngene iki api kabeh, mati. Berarti kalau ngerasani wong berarti rasa kuat Shiratal Mustaqim kalau benjing ge ciloko, mati. Tapi dosamu kan dajaji Pancasona, ceblok nang lemah, duk, iso gandeng urip neh. Ngene iki manut, engko medon jeluk kumat neh. Nyeleh gugone cangkeme Kaji Mas Yuti, asapan boto cangkeme lutune ben protol. Kira-kira niki mengke dosamu kok kumat malih napa mboten nggih? Pengen mati terus apa pengen kumat? Lek pengen mati terus syaratnya kudu diruki karo Anoman. Anoman kuwi saka tembung ana iman. Percaya besok bakal munduh wae pakerti bakal munduh wae penggawe. Saiki nature pari besok munduh pari saiki nature ateng besok tetep kiroken. Milanipun janjane lek ada pertanyaan, penting donya apa penting akhirat? Pilih salah satu, penting donya apa penting akhirat? Lek sing bener mestine penting donya. Lah kok penting donya? Saiki ning donya ora ndang toto-toto, besok cilaka ning akhirate.
Saiki gawe-gawe ra dadi penting nek saiki besok bar. Heo, ngene apa nggih? Eneke awake dhewe penak ora penak kan mergo ning donya, lek ning donya ora diopeni, ning akhirat cilaka. Halo, penting donya apa penting ora? Penting donya mlarat robana akhirat, fi dunya hasana, akhirat hasana, dhisik donyane. Lha tekan iki penting bondo apa penting akhirat? Penting akhirat. Lek penting donya apa penting akhirat? Penting donya. Bondo donya karo bondo beda ngono lho. Ah, omongane omongan politik kok ngono angel kaya aku wis angel nirokne aku. Karena ya kaya aku pikir aku mampu ngono lho. Milanipun pupung nek donya iki monggo mulai awake dhewe sing toto-toto supaya besok ning akhirat saged sekeca. Ngoten lho Pak Bu, nggih ta nggih? Lek awake dhewe iso ngamalne sedaya wonten Al-Qur'an kan ri istiqomah sak wayah-wayah mati awake dhewe dados tiyang ingkang husnul khotimah. Selamat wonten donya ugi selamat wonten akhirat. Allahumma amin. Para rawuh ingkang dari kematian sajake cangkemmu ya keju. Keju lho serong jam lho rumah samu lho. Wis cangkem ya lecek to tibake. Pramila saking menika mugi-mugi menapa sing saged kulantaraken saged nambahi seserepan dumateng kula panjenengan sedaya. Ning lek sajake ndak iso napa ndadekne bingung prayogi dibucal mawon ngoten Pak Bu nggih. Lek saged nampi alhamdulillah sehingga ada perubahan perilaku ngoten lho. Awake dhewe ndang tata-tata ing kasupatan benjing sekeca wonten akhiratipun. Mekaten ing kasalutaraken wonten tumangsing basa kirang tata krami kirang lutut para sastra kula nyuwun pangapunten panjenengan sami pusala kula pungkasi bilih tepik bali daya bari doa inaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngombe kon donga. Sak gelas donga ora sumbut. Engko donga sareng-sareng nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wassalam warahmatullahi tabaraka wa taala Rasulullah jami alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi 'azimi sultanik. Allahumma salatan tunjina biha min jamil abali wal afat wa taqdilana biha jamal hajat wa tutahhiruna biha min jami syait wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jamil khayati fil hayati wa ba'dal mamat naka la qadir. Allahumma mangallahi nasirun ta ansar qadirun amrun ya Allah ya Rabbal alamin. Sirullahu tati sirah sifati surah asmani sirah ngali sirah majuti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sir gampang sak pengucapku teko gampang sak ciptaku. Pantako gampang, hu gampang. Gampang saking kersane Allah. Sira ingsun mugi pangosan ing dalu menika estu meto barokah manfaat masyarakat fitni batun ya khatal akhirah. Sira Allah ngitenana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alnal muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.